Apa? Sumur Sanga. Yo. Ayo si manja sumur Sanga ya diputer. Yo. Kanggo wapur tua, nok pasel. Wapur tua, nok pasel dan jaluk lagu sumur Sanga. Yuk. Kanggo wapur tua, Kanggo Ayah Sela nok. Ayah Sela, Bapak panitia Mama Adnan, Bapak panitia, Ayah Pino, Bapak Tue Pandi, kanggo wapur tua, tarik ju. Kanggo Bapak panitia Bapak panitia, Ayah Sela, Ayah Sela, Mama Adnan, tulung kakang
suwun sayang. Atur nuwun dumateng ibu-ibu panitia, semoga berkah. Alhamdulillah. Do eling-elingake sedulure, eling-elingake bature. Perlengkapane wis tipis dadi anak kanggo tukuwe. Sesuai kelawan sing sering didengungaken ayat-ayat kang pernah disampaikan, la ing syakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabil sadid. Sapa bae wong sing mensyukuri nikmat lan karunia saking Gusti Allah pasti bakal ditambah nikmate. Namun seandainya wong tersebut ora mensyukuri nikmat lan karunia, maka azab kang pedih. Nggih Kakang, justru makanya kula bersyukur Kakang. orang anak kalimat sing paling indah tentunya hanya seutas doa restulan pangestu kanggo wong kene kabeh. Setelah hajate bubar tentunya sing randane pada tulis dua lagi. Dua lagi, amin. Rakyat kenene petanine sing pada sugi beras lan pari, pedagangnya sing pada sugi bati. Berkah lan rahayu jaya mulia kanggo wong kene kabeh. Amin. Do tutas dawuh pangandika diri ning isi Kakang tentune kaya deneng diri ning saliramu ketika tak elingaken tetep resikuku kelawan pendirian kepengen mengincangki langkah lan tumindak laku ning si Kakang teka ning gunung Salak, artine rawuh marang Ramanda Guru Kiai Tapa. Lamun memang iki sing dadi pendapat ing saliramu, yuk laka waktu kang bagus, laka saat kang tepat, waktu iki gala ngincangi langkah tumindak lakune Kakang teka ning gunung Salak rawuh marang Rama Guru bebarengan kelawan diri ning si Kakang do. Sesambete Bapak Panitia, ayah Sela sareng Mama Adnane Keding, aja lali ayah Epino, Bapak tuane Pandia Keding, Bapak Kamsari, Bapak Ketua Panitia, Ibu Neswan. Ibu cara Keding sing duwe wapur tua dewe, Bos Andri Tipia Keding, Angson Jaya Dwi Pakan nyakseni Bapak tuane Alika, Papa Enanda, Bos Kusen Cirebon Girang. Mimias minangkane Bos Semangka sareng Bos Kenyote Keding, aja lali Bapak tua Yalika, Bos Andri Tipiang Sonjaya Dwi Paya Keding, Bapak Panitia ayah Sela Mamae Adnan. Bok tuai parkan minangkane wong bondol dewek, Bapak Nanda ayah Sela Mamae Adan sareng ayah Epino, Bapak Panitia dewek, Bapak tuai Pandi Kang Iwange Keding. Mama Sela
Bapak panitia sing paling sayang Dede Wanda aja lali ayahe Pino Bapak tuae Pandi ayah Sela sareng Mama Adnan Bapak panitia dewek ayah Pino Bapak tuae Pandi sareng Kang Iwang Ibu Iwange Keding Bapak ketua panitia Keding Bapak Kamsari dewe sesambat ibu car sareng Mama Nanda aja lali bos kenyot dewek emang sayang selawase Bapak panitia ayah Sela ayah Sela Mamae Adnan sareng ayah Pinoe Keding Bapak tuae Pandi minangkane Bapak panitia dewe Bapak ketua panitia Bapak Kamsari Buneswan emanlah sayang Gilera gumantining dina kahuripan manusia sumrambaning alam dunia ibarat roda kang berputar kadang ananing dhuwur lan uga kadang ananing ngesor sekian kahuripane Dewi mayaning saat saiki sing lagi ananing dhuwur ngrasa kena seneng kelawan bunga kaya-kayane gede gunung masih gede atine Dewi mayaning saat saiki ngrasa bangga duweni sang Dharma wong atua sing sayang lan eman perhatian karo anak ning lebak yen Dewi Maya pengen pisan balas budi ning wong tua kapan waktu nilan uga kapan saat lamun toh ning blining detik iki Dewi Maya bakal balas budi ning Kanjeng Rama tapi selungaya Dewi Maya ning saat saiki kaya-kayane Dewi Maya ngerasa kena kangen sing wong sing dikangeni lakalian duh Kang Mas sampean gawe pisan nyiksaning batine dirine Dewi Maya murang-muring wong demen narang kesanding Bapak panitia suki gigan ditinggal maning ayah Sela Mama Adnan ayah Pino sareng Bapak tuae Pandi Bapak Kamsari Ibu Neswan bok tuae Parhan wong bondol Bapak Nanda apa mengkene wong lagi kepentang asmara cinta duweni seneng karo salah sewijine pemuda kaya-kayane kekatonen bae kaya-kayane kebayang bae ning mata harapan tumbuhane dirine Dewi Maya pengen pisan dadi sewiji Kang aja saning batine diri Maya
sing lagi demen janjine sampean bakal ketemu ning dina iki lan saat iki. Kok sampean ingkar karo janjine? Kok sampean sulaya karo janjine Kang Mas? Dewi Mayaning saat kepengin pisan pengen madu janji sing wis pasti bakal dadi sawiji. Tapi wis lewat ning wayahe bedug sampean durung ana tekane. Apa sampean ana halangan kono ning dalan? Sesambate bos kenyot dewe Mamae Nanda Ayah Willy minangkane bos ketoprak bala desa Bapak panitia Ayah Sela Aja lali Mamae Adnan Ayah Pinoy Keding Bapak Iwang Ibu Iwang Bapak Kang Sari Bapak Ketua Panitia Bapak Tuai Parhana Keding Ayah Sela Mamae Adnan Ayah Pino Dilawani Dewi Maya sampai kelalening mangan, sampai kelalening waktu, sampai beli bisa turu pengen ketemu karo kekasih hati. Bareng sing dienten-enteni wayamene jagate wisora durung ana jebol-jebole. Duh Kang Mas ya kaya pependulen Dewi Maya ngenteni sampean. Ari garep tek susul jagate aduh. Janjine sih ketemu ning kene. Ning sor wiwitana sing adem bari tenang suasana. Mane wong meduluran Bapak Panitia Ayah Sela Mamae Adnan Ayah Pino Bapak Tuai Pandi sareng Bapak Kam Saria Keding Bapak Tuai Akilan Bos Andri TV Angson Jaya Dwi Pae Keding Ayah Willy Bos Toprak Bala Desa Mamae Nanda Bos Kenyote Ana suarane wong kana. Arep mendibi je. Di semene masih gembleng mayang masih enom ya dibluke bi disangkai wong dagang pindang sangar dagangan. Sembarangan bae. Mone wong masih ayune. Jare pengen ketemu karo kasih hati. Ketemu karo demenan. Karo demenan lah kalian Kang Mas Parit Wulung wonge paling ganteng, paling gagah, paling kasep. Tole wong arep ketemu karo demenaning toang-toang. Wis janjian mah. Janjine ketemu ning sor wiwitan kinki. Jare mamang majaning toang-toang ketemuan karo demenan. Ning endi? Enak ning Pondok Empang sepi. Alah, sampean ku weruh Pondok Empang. Ya kita mah biasa ning Pondok Empang. Wah, bahaya kini wong ki. Apa mengkene ta wong pengen ketemu karo demenanku. Priwe siju? Sapa ngewingi beli bisa turu kitaku. Beli bisa turune makaya kae maweteng kempong. Ana bener pengen ketemu saking pengen ketemu nih anak krisik ketikus sangkane Kang Mas Parit Wulung. Iya. Ana liwat ya kucing mbok Kang Mas Parit Wulung sampai tekan esuk jam kentong subuh ki wis tekan kene kita ki. Iya. Gulati muter-muter durung ana dangal dongole sampean weruh mang ning endi. Kok iki gak ketemu maksudnya demenane senok ku wong.
Ai sampean mah disangkane apa? Ya bu maksud lihat satuanku. Ya maksud aku parit pulung ku kaya ngapa wonge. Durung weruh ya sampeanku. Tuh watak enom. Wong aku paling gagah ganteng sedunia ki wong kene ki lakas sing kaya Kang Mas Parit Ya Wulung. hati-hati kabeh hari wong lagi demen maka beka maksudnya mangalem. Kita ku saking apane? Priwe sih? Ning Kang Mas Parit Wulungku. Cina pesantren ki lakak ki wong sing paling ganteng. Cuma Kang Mas Parit Wulung sing paling Sing ganteng. bener gak? Perhatiannya kula khusus kanggo Kang Mas Parit Wulung. Oh ning tegur lang kasing ganteng kaya parit pulung. Langka. Ning kene pancak lang kasing ganteng. Langka panjak bagian ki pada penonton kan kasing gantengnya kayak Kang Mas Parit Wulung. Longon pancak sing akeh pancak kesepuan. Mulane kukulane sampai beli bisa turu sewengi-wengi pengen ketemu Kang Mas Parit Wulung. Ya encang kok ente nana boka telat maning teka. Lamun beli teka disusul bahaya tamah. Baru beli umay ta. Ya beli, wong bareng cakar kula. Anak murid Kanjeng Rama Kang Mas Parit Wulungku. Oh. Janji nek lamun ning pondok pesantren belum mungkin kula kudemenanku. Iya. Daga dilarang ning Kanjeng Rama. Ya ya ploli. Dadi kula ngumpet-ngumpet nyolong matane Kanjeng Rama. Oh, dadi pengen ketemu ku sampai nyusup-nyusup. Nyusup-nyusupku. Apa date hari wong demen kaya konon ku ya. Ya pengen aku bebarengan baik. Iya maning-maning aa. Melu. Ya kula aku sampai ke katonan bae ning Kang Mas Parit Wulungku. Kita kepengen lagi nom ku kaya konon. Sampean pernah demen wong maning mah? Ya kone jurig ya. Ya iya kula nepe takon priwen rasane pada beli karo kita mah. Pengen mama ku bakal demen karo bocah wadonku. Priwen Aja maning katon wonge ketemu karo wonge. Iya. Deleng pepeane ganing samperan biako si seneng. Sampean seneng. Seneng. Pada karo kula gak pada mang. Ya pengen madurungan HP ora nok. Iya. Ari kudu ngomong mah ya. Pinana ka santri ka pada lirin ka. Iya. Istirahat kan pada bebasu. Mepeni klambine. Iya. Sampir-sampir ning arep lawan ka. Kula ku saking demennya kon ndi klambine Kang Mas Parit Wulung ku tekambungi. Aduh, konon. Konon. Ya saking demennya pengen kesanding bae ku mah. Iya, Terus nyambung klambine bega seger ku lama. Sampean ku wadon-wadon gak cupar tekang celana. Widih. Tekang klambi diambungi konon. Ya saking demennya. Priwe lama klambi aku lah tembelek. Widih, ya belinian wong Kang Mas Parit Wulung wonge ganteng je. Ya, Masa toli kenang tembelek. Jak kaya ngapa jare sampean ganteng-ganteng ku. Kaya-kayane mah Kang Mas Parit Wulung kepada baik. Nyolong matane Kanjeng Rama nyusup-nyusup kanggo nemoni kula ku mang. Oh konon. Dadi nek kayane rada suwe. Wis Iya. bagian kula mah wong demen ngenteni bae ning kene. Ya ya di wong temen mas sabar bae. Iya, tapi kulane pengen mampir bae ning Bapak Panitia bokat bae ana melase. Gini acara apa sih Iya. ini? Iya rame-rame ki ya. Iya. Kono ana sing wawara beli kula ketemuan karo Kang Mas Parit Wulung ana rame-rame ki. Acara apa kene? Gini. Iya. Jare mau unjung-unjungan gini. Unjungan. Iya. Unjungan babuyut siapa kono? Babuyut Kamji apa kana? Kamilah ya Buyut salam. Kamila. Oh, Babuyut Kamila. Kamilah. Ai barak iya. Iya. Semoga sandiwara Purbasari ini laris. Amin. Dalangnya pada be laris. Laris. Sindene ya laris. Si ngomong ya karo sinden ya laris. Sampai ini laris ya. Aya kita mana sing duwe nih kan. Iya. Gandene laris ya. Pengen ngormati Bapak Panitia kulane bari ngenteni Kang Mas Parit Wulung. Iya. Bari aja jenung ngenteni Kang Mas Parit Wulung lah ketek anak dongole. Ku ngormati Bapak Panitia, Mbak Buyut Kamila semoga terhibur selalu karo Siapa kini? Purbasari. Oh, Purbasari. Kanggo Kang Ari, bos cilik sing ana ning adonemen sing seberang kana. Oh, Pape Jidan. Bapak Jidan sing ana ning luar negeri. Ya pengen lah kadang dongol. Beli ketinggalan Iya, maning. kelas. Soalnya masih streaming kan? Ayah Jidan, Ayah Jidan kanggo Nokiani Oh, Keding. lagi ngurupi. Iya Ibu karo Soma. Ejidane Keding, Ibu Ejidane Keding. Ya karo mbok tuane Jidannya kedip. Bok tua Ejidan menyanding ning iringan. Beli ketinggalan kanggo Bunda Yani sing ana ning Cirebon. Mimi Juju bos Jembarku kabeh baik. Iya. Kin jaluk lagu iki je mamang laling wong suka gumiwang blok klotok iki je. Apa je? Wedi ning dosa lho temen kula mah wong demen mah beli wedi dosa ya. Iya. Wis tak terjang bae bagian dosa ka.
Kanggo Mamang Laling Noktika Bibi Rastinia Keding sing duwe loto. Awas ya bakal sukiki manggung kita sebut ya. Cak laling jenok. Sawer aja watir je. Iya. Karo pedesan bae je ngomong aku. Ya wis. Mamangku. Oh, sore. Anak beli bedi dosane. Anak takang kanggo nyumponi Mamang Laling sing duwe lagu wedi dosa. Beli ketinggalan maning kanggo blok lotone KB bae. Kin ki lagi pada nonton jarene sih. Iya, bokat bae anak langulunge. Kanggo Bunda Yani wong sing paling cantik dewek. Beli ketinggalan kanggo Mak Odaya Keding sing ananing Sumber. Beli ketinggalan maning kanggo Yayu Ida sing ananing Sumber. Bos Jembar Mimi Jujuk. Ayo. Wedi dosa kanggo nyumponi Mamang Laling sing duwe lagu. Beli ketinggalan kanggo panitia Keding. Bapak panitia nam Ayah Sela, Ayah Sela, Mama Adnan, Mama Adnan, Ayah Pino, Bapak Tua Pandi, dilema batin sun alami. Cinta beli bisa duweni. Sebab wong sing tek sayangi wis ana sing memiliki. Spesial kanggo wong sing gede dhuwur. Ayah Sela, Ayah Sela, Mama Jidan. Ayah Jidan, Ibu Jidan, Bos Cilik Purbasari. Maju salah mundur lara. Cinta beli bisa dicegah. Tapi lamun tetep maksa. Tulane wegini dosa. Sun omong bukan kenang hukum.
Jarene je Bapak panitia, Ibu panitia je arep nyumbang lagu mangga Mi. Mangga sok. Iya, lagune apa Mimi cantik. Oh, kerang raman kerung rumah mangga. Iku mikin kono Mi. Jaluk lagune je ku Ibu panitia sing arep nembang dhewe kerang raman kerung ruman je. Iya mangga Mi. Nyumbang lagu bari rame ya Mi. Ku. Kayak nema aku Mimi sapa kan sing garepan nyumbang lagu. Ayo Mi mangga Mi, dipai Mi ke. Mangga, ayo. Iya mangga. Iya direwangi sebagin. Kanggo Ibu panitia. Batur-batur kok pandang manak panggung kongkon nyawer aja. Mimi Desi. Ku Mimi Desi, munggah jar nembang dewek Ibu panitia. Mimi Desi. Ya. Hei. Mangga. Mana beli? Lagunya kerang raman ke Ayo, rumahan cara kita kan nembang. Iya nenganan ya Bu. Ditunggu kono tanggung jawab kon pada sawer Bu. Mangga. Mene pada munggah jagian. Iya. Mangga Mimi mangga. Serok kerang raman ke rumahnya dituter. Dreg-deg. Masih spesial kanggo Mimi Desi sing duwe Atlantik dewe. Masih kanggo Sawer mani Mimi pula Jos kaya apa wong bondol. Kanggo Bapak panitia bareng Ibu panitia kabeh Bang. Kanggo wong tegur. Ayo Mi disawer ini kulane Mi. Iya, sapa Jemi? Mimi Desi.
Yayu cantik matur kesuwun. Kesuwun. Kesuwun Yayu. Kesuwun Mimi Desi sing duwe Atlantik. Iya. Kanggo Bapak Anak Kamsari. walon. Suwun sangat. Mimi Nesrul ya ora undang. Eling dening. Beli disangkalan beli diduga. Ibu panitia suarana kosi adem. Kosi ces-cesan. Kosian. Padahal matiin aku laku